Ing satunggaling dusun wonten keluarga bahagia, yaiku keluarganipun Bawang Putih. Nanging Bapak Bawang Putih ingkang tugas wonten luar kutha, dados Bawang Putih tinggal kaliyan ibune ingkang sing gerah. Wonten keluarga ingkang boten seneng kaliyan keluarga Bawang Putih, yaiku keluarga Bawang Merah. Bawang Putih yaiku putri sing bakti marang ibune. Anjing Bu, kados pripun keadaane napa sama saya? Alhamdulillah, sampun. Napa Ibu purun kula jangalan bubur? Gitu, tenggor sekedap, putih asing yang ketemu Ibu. Nggih, Bu. Bawang Putih lunga wonten dapur lan nggawa bubur sing wis digawe. Bu, bubur sama terus. Bubur enak toh Bu, bisa digambar putih? Itu enaknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bawang merah, monggo mlebet. Ya, ngono. Wonten teng kamar. Apa ketemu Ibu? Nggih, tak cerke. Bu, niki bawang merah badhe ketemu Ibu. Nggih, Bu. Mriki merah, putih lan rumiyin. Nggih. Bu, niki merah mbetaken bubur. Tepot-tepot, nonton nuwun, Nduk. Dibidang nggih. Nggih, Bu. Bu, kula izin badhe umbah-umbah nggih wonten kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Nduk. Nggih. Sakwise mam bubur saking bawang merah, ujug-ujug ibu Bawang Putih kejang-kejang lan pungkasane kapundhut. Bawang merah enggal-enggal lunga ninggalake ibu Bawang Putih sing sik kejang-kejang lan ngabarake ning ibune. Bu, Ibu. Ibu-ibu putih akhirnya mati. Sing tenang. Ini kabar paling nyenengake sih. Akhirnya mati. Engko dilih yo. Terus saya iso mati. Ibu nangis bener teh kowe. Sip, Bu. Bawang Putih bingung lan panik. Banjur nelpon bapake sing sik kerja ing luar kutha. Pak, Bapak cepet wangsul. Niku Pak, Ibu kapundhut. Mboten ngertos Pak, Bapak enggal wangsul nggih. Waalaikumsalam. Tapi Ibu nek niku Pak, mboten kamar. Putih, tidak dulu sekolah ya. Nggih, Bu, matur nuwun. Sakwise pirang wulan, akhirnya Bapak Bawang Putih nikah kalian Ibu Bawang Merah lan saiki Bawang Putih urip bareng Bawang Merah lan ibu tirine. Putih, saya sok Bapak orang tugas mana yang luar kota. Putih urip sing rukun nggih kalian bawang merah. Nggih, Putih badhe rukun. Tadinya dia Putih wis rukun mbak bawang merah terus mbak Putih. Nggih, mangku. Bapak Bawang Putih lunga. Lungone Bapak Bawang Putih nggawe Ibu Bawang Merah lan Bawang Merah bungah amarga bisa nyiksa Bawang Putih. Ayo Mbak, awak dhewe masak sareng-sareng. Hah? Masalah krungu ta? Masak? Gawe apa aku masak? Gawe tanggung rusuh hae. Wis udah masak. Bawang Putih ning pawon karo mikir omongane Bawang Merah. Sakwise masakane pun mateng, Bawang Putih nyajikno nang meja. Pun iki masakanane Putih dicoba nggih. Ini masakan kamu asin deh. Awas kok ya, nek wani nanti bapak mau nggih Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak pun dimakan mau kopi boten. Ngejak ya Pak.
Bawang putih nih kalau Pak, mboten kurang ngapa-ngapa. Kerjane turu-turu wae. Ya wis, kok bawang putih tak omong. Baik Pak, Ibu. Jadi Ibu kan nang belum ngapa-ngapa. Kalau ya kerjane nek apa Pak. Kok menang jadi apa sih dia ngomong Ibu bener ya? Nih, Bapak ini ngomong Pak. Gitu, gue ngapa lo Bapak? Gue pengen Bapak cepet mati ya. Udah gak kok Bapak di kamar. Sawise pirang wulan, amarga ibune kesel ngurusi bapak sing lara-laranan, ibu bawang merah ngijoli obat sing asli karo obat liya. Bawang putih kaya biasane ngeterke obat marang bapak. Pak, kita ambil obat. Bawang putih, iya, Pak. Bapak ingin apa? Ibu, Mbak, Riki, cepetan. Bapak ingin apa? Putih gue ngapa nih Bapak? Putih udah lepas, Bu. Sakwise bapak dikubur, bawang putih urip dhewean kalian siksanipun ibu tiri lan bawang merah. Bu, klambi rusak kabeh iki lho, ora ana sing resik, ora ana sing ngumbah ta. Kowe kenapa to, Nduk? Isu-isu wis nesu. Delok Ibu, klambi rusak kabeh, mambu maneh. Kene tak delok. Iya, rusak. Klambi Ibu ya ora ana sing resik, rusak kabeh. Ndi sih Putih? Wis Ibu ae sing ngomong Putih umbah-umbah. Putih. Nggih, Bu, wonten apa? Suwe tenan diceluk-celuk kok ora nyaut. Kedah, Bu, kok wonten tahu nasi masak toyo. Alah, alasane. Delok iki klambine rusak kabeh. Suwe-suwe kene gak nganggo klambi. Saiki kowe nang ngomong kali. Iki gawa klambine, lan ora usah kesuwen. Iki kumbahe kabeh. Aja ono sing rusak, sing wangi, jok suwen. Nggih, kok wonten kali rumiyin nggih. Bawang putih jupuk kelambine lan langsung lunga menyang kali. Tekan kali, bawang putih ngumbahi kelambine bawang merah. Nalika bawang putih melewati alas, bawang putih petuk karo peri. Cahayu, wonten apa tambah sedih? Bisa ditelok tekan raimu yen kowe pengen entuk undangan. Yen kowe pengen entuk kunjungan, sabar lan balik ing alas iki. Kanan kuwi. Kadelo kowe bakal entuk kepungan. Sendang pundi? Bawang putih, sendang pundi? Kowe nyolong ya? Bawang putih, sendangnya ndi? Kowe umbel-umbel apa nyolong? Kowe iki kurang gombal ya? Ngasih-ngasih kudu nyolong. Pokoknya Bu ora pengen ngerteni ya. Selendang kuwi kudu balik. Anu Bu, senenge kendang kegawa banyu. Alasan, wes ra usah pasang rai kaya ngono, Ibu jelek weruhe. Pokok Ibu gelem selendangi kuwi balik. Dasar isone nyelang notok, kerja ora tau beres. Wes lunga kono. Dino iki kowe kra entuk jatah mangan lan ngombe. Nggih Bu, nggih Mbak. Bawang putih ning kamar lan nangis banjur kelalen turu. Nang ngimpi, bawang putih ketemu ibune. Ojo sedih anakku, sesuk kowe arep oleh kebungan. Napa Bu? Wes resik-resik omah dulu. Kita sing ngaku Bu. Sing resik ya. Monggo golek ana selendang kuwi sing ilang. Cepet ora usah lelet. Koyo beong bae. Bawang putih ning kali goleki selendang iku. Pangeran sing weruh bawang putih langsung nekani bawang putih. Pangeran. Bawang putih Pangeran. Ayo lah Pangeran. Iya, ayo Pangeran. Kok main berbahasa sih biasanya hubungan itu dengan kamu. Oke, matur nuwun Pangeran, sampai nyukaken kula teng mriki. Kula memetukan nggih Pangeran. Nggih. Nyuwun sewu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten apa Cahayu? Ayo lungguh dhisik.
Bandung Mbah Resi Oma. Iki selendangmu. Nggih Mbah, matur nuwun nggih. Nggih sami-sami. Bawang putih, nang ngendi wae kowe? Sopo lanang iki? Endi selendangku? Iki Mbak. Kula teng mriki badhe nglamar Bawang Putih. Enak ae, iku ora bakal bawang putih. Nanging Mbak, Kowe ora bakal iso nikah sadurunge aku. Iya, enak wae kowe bawang putih. Terus apa saya apa yang ngurus omah iki saiki? wes Bu, mboten usah nyari Bawang Putih. Iku lan Bawang Merah badhe kula ajak teng istanaku. Tenanan. Matur nuwun Pangeran. Nggih sami-sami. Akhirnya, Pangeran lan Bawang Putih urip kalenggangan bungah ning istana.